Karena kula nu cita-citane nak teng swarga lah ben ngaji. Aku bayangno niku amen amper widadari terus iku kaya canem ae dadi. Nak kowe kepen widadari lah ngono bojonya bojomu wis elek sak karep-karepmu wis. Wae elek cerewet terus pancen kowe wajib mlebu swarga mergo ben terobati yo. Wis melarat bojone elek cerewet. Terus nak mlebu swarga terus piye terus penderitaan ini akhirnya kapan? Kowe kudu mlebu swarga iku wis. Ya, cuma swargane gelem ta ora kok dirayu dadi pokoke walhasil iku kudu mlebu swarga. Jadi keramate wali-wali niku ada wali ku seneng salat. Saking senenge salat iku bareng ditawani pangeran mlebu swarga takokane sitok. Ya Allah di surga itu ada salat ndak? Kalau ndak ada saya ndak usah masuk surga. Nak kowe kan gak suwek mlebu swarga mergo ora wajib salat. Dadi kowe jan buling tenan. Dadi kawule aku boleh. Dadi kowe nganggep ku salat ku problem. Wayahe turu tangi salat, panas-panas zuhur. Dadi kowe senenge swarga ku ape kelon ambek ora usah salat. Dadi kowe mlebu swarga iku pantese ora mlebu. Mergo ibadah ku anggap problem. Dadi gamane pangeran ku cara protes ning kowe. Lah kowe iku pangerane iku aku. Kok nyembah aku mbok anggap problem. Dadi pantese kowe ora mlebu swarga dari sisi ini ku. Mergo kepengin mlebu swarga nang apa? Nang kelon nang ora. Kepenginem kan ora usah salat, ora usah poso, ora usah kerja. Dadi utekem iku elek banget. Maksudnya iki ora ngritik ya, vulgar ae biasa wae. Nak wali iku ora dadi bayangno. Gusti, mosok teng swarga terus sampean mbek bidadari terus kelon sik. Enake teng pundi niku makhluk. Angsal salat Gusti. Tadi takokane angsal salat. Nek mboten enten salat, kula bayangno swarga terus gak ngaji tauhid itu rasane piye? Maksudnya nak sampean wis ora ngarah ngaji aku, nek wis kono nak ape bidadari sing kriting ora roh, wis pokoke sing ayu lah wis. Mergo beda pikirane wali mek ra wali ku beda. Ya kowe ora usah takok, pikirane piye? Engko nak wali roh dhewe wis ora usah takok. Saya tuh punya sekian contoh wali. Saya punya kitab banyak tentang wali. Memang untuk jadi wali itu harus belajar juga kitab-kitab wali. Masa menjadi wali maca kopendo kan ya lucu. Itu ada wali itu mau mati itu nangis. Ditanya sama kalau wali itu kan ngalami satu kasus. Kenapa kamu nangis? Ya Allah kalau setelah mati itu saya di kuburan. Lalu gimana saya sholat? Saya minta satu hal, saya diberi hak sholat ketika di kuburan. Itu diantara wali yang bisa sholat di kuburan itu ada banyak. Diantaranya itu setelah meninggal banyak orang yang menyaksikan dia sholat di kuburan. Dan itu diantaranya ashabu Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena dia ini nangis ya Allah. Kiamat ijek suwi terus ini kuburan ini wopo ae maksudnya itu. Kan jarine nak wong soleh-soleh kan kon turu. Terus dia ini kan wali, mosok turu ngenteni kiamat. Ngok ngelilir rong kiamat, ngelilirna urung apa? Apa meneh nak ngelilir anak putune utange akeh kan sumpek. Apa meneh anak putune rebutan apa? Warisan. Ngono ku nak alpat gak apa-apa, mok sawah sithik. Gak sumbut blas apa? Nah, rebutan Mercy alpat isek keren apa? Sawah sak petak direbutno. Wis ngono demi bojone elek pisan. Demi bojone elek kok tukaran mbek dulur piye? Nek bojone Wahyu artis rodok pantes maksud tukaran mbek dulur. Sumbut bojone elek demi bojone tukaran mbek dulur. Demi warisan sing saedeng sak sen wis keliru kabeh. Nabi Musa, makanya kula niku percaya tenan. Kula percaya sak percayane nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi tenan. Lho kowe ya iman, cuma caramu iman mbek aku beda. Kelasé ya beda. Ya pantes beda guru mbek murid kok padha piye. Maksudnya ora urusan sombong, pancen pantese beda. Mosok guru mbek murid buate padha. Bangane guru TK kok. Aku kadang-kadang mikir, kena apa Kanjeng Nabi badhe Mi'raj iku kenangane mbek para nabi kok salat. Dadi ning Masjid Aqsa ya salat. Wa taqaddam tali sholati ya Nabi salat. Terus kemudian Nabi diminta jadi imam. Hubungannya salat. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, wa ra'aitu Musa qa'iman yusolli tahtal kasibil ahmar. Saya melihat Musa ketika aku Mi'raj, dia salat di kuburannya. Kuburannya itu ada gundukan merah, tahtal kasibil ahmar.
Walaupun tuhunalika la uritukum, kata Nabi, kalau saya di kawasan itu pasti kamu tak tunjukkan kuburannya Musa. Itu wara'aituhu qa'iman yusolli. Aku anggar ketemu Musa tak parani ya pas salat. Nabi Ibrahim ya pas salat. Jadi mereka itu bayangkan ngenteni kiamat terus. Ora ge grup Mus, yakin ora, Mas ora. Ora ono wali kok gawe grup. Apa wis. Tapi ora dosa, ora maksudnya ya. Wah, so pusing ngadepno jamaah kuwi ribet teh. Ya tapi pancen pantese aku yo ora ben ono bedane mbek Cak Nom. Lho kula bayangno nek wis mati ku ora iso bayangno, misale ning kuburan terserah apa-apa. Terus wau turu ngetangi jebule urung kiamat tangine. Apa meneh nak entuk kabar nak anak putune utange akeh malah pusing meneh wis putu anak putu tukaran rebutan warisan demi bojo bojone lha meneh elek kode banter deh. Aku digandani ibu-ibu sing elek Gus wong lanang lho adek ngenyak-ngenyak bojo elek apa dekne ganteng. Ternyata ya enggak terima juga, ternyata ada perlawanan apa ya bagus lah menurut saya supaya imbang apa. Lho aku nek ana wong wedok ra seneng sing lanang ku seneng, tak dukung. Mergo sing lanang ya hakikate wis ra pati seneng. Dadi bentuk apa perlah? Kok tak ndekne ra pati seneng tapi sing wedok seneng mati. Matian itu enggak bagus, itu enggak seimbang. Sing lanang kan ngeluh bojo kok elek ngene ya. Sing wedok tak dongakno ya punya perasaan yang sama supaya imbang. Ben muadalah ben apa? Seimbang. Kalau sering dijak ngrasani ibu-ibu, Gus bojo kula kuwandane wong lanang gak kodak ngene-ngene. Sing lanang medal bareng ngrasani ngono ning ngarepku. Karena jenenge tokoh kan biasa nggo laporan-laporan ngono. Mau tak dukung mesti sing wedok. Nggih Bu, jenengan harus berani. Kurang ajar wong lanang ngono. Supaya ada perlawanan. Kalau enggak kan enak wae sing lanang ndaren bojo kula Gus wis elek cerewet, sing wedok tak warai. Nganggur turu-turu. Supaya imbang. Supaya wajah jauh sayiatum misluha. Kalau ada keburukan harus dilawan lah supaya seimbang. Aku itu tambah tua tambah iman nak Nabi Muhammad SAW jadi Nabi tenan. Loh gak mungkin loh. Nabi tentu gak punya trik, gak niat dikhilah. Di mana-mana Nabi itu ummi, mesti lugu. Tapi Nabi ngendikan, aku mi'raj, iku ketemu marang Nabi salat. Ning dhuwur kenanganku yo. Sakwise aku wusul, maksudnya ngerti tenan nak pangeran iku Allah. Yo ngerti tenan hiburan terbaik hambanya adalah sholat aku roh. Saiki sampean bayangno. Widadari iku piye kaya apa ayune iku makhluk sing diciptakno. Kaya apa enake kelon iku kebutuhan nafsu. Piye-piye kelon iku kebutuhan nafsu. Masalahe kita iku duwe rohani. Ora nafsu. Rohani kita iku mau ta'aluke mbek Allah Subhanahu. Dadi gak iso bayangno ning swarga terus kelon terus. Nak kowe iso bayangno, aku ora iso, yakin ora iso. Lho nak kowe wis ngono-ngono lho, makomo wis ngono. Wis tok kono tok wis. Engko tak golekno kamar mojok ning swarga. Sentantono olehmu kelon wis makomo wis tok kono. Wis kira usah protes. Nah aku ora iso bayangno, yakin ora iso bayangno. Sampai jare Muhammad bin Idris Imam Syafi'i, ya Muhammad bin Idris. Umpama ning swarga iku aku ora iso delok pangeran, atok ora mlebu swarga. Terus e opo ae ning swarga. Dadi laulam yu'min Muhammad bin Idris bi ru'yatillah aku ora usah mlebu swarga. Opo ae ning swarga. Karena rohaninya pasti berontak. Lu ngaku mlebu swarga ya mergo nyembah Allah. Ya ngerti swarga wae Allah ora ketemu sing duwe. Gamane ngono. Kamen ketemu ojo itu anu widadari ya pas-pase. Widadari lah kok kasaran. Nak kowe kan gak tau bayang ngono. Suwono langsung golek kamar. Nah aku iku redok kok iso. Rohani kita di mana wong? Lah ya mlebu swarga ora ana sing duwe. Sing duwe sapa? Terus kowe ora kepengin ketemu sing duwe. Kok widadari sing ayu-ayu terus mau trauma bojo elek terus. Dendammu kan wis suwi. Mulane gak kebayang. Mulane wong saleh-saleh iku bayangane swarga piye? Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Tapi nek kowe ya swakurun ain ka amsalil luluil maknane pokoke sing bangsa inna ansa'nahunna insa'a faja'alnahunna abkar. Bar dikumpuli dadi perawan meneh. Nek mulang wis ngono wae.
Nganti kiai ini mbek ngiler mergo bayangno. Sing ngiler-ngiler ku perlu dicurigai iku bojone elek tapi ya kok nganti ngono. Bayangno wong ayu kok nganti ngono iku bojone elek tapi. Lah bojone ayu nerangno tenang wae maksudnya aman apa? Aman. Iki ra nyindir tenan niku. Biasa wae. Dadi ketara nek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyen nabi tenan. Kaya apa nabi cerita sejarah Mi'raj. Ketemu malaikat ning Masjid Aqsa ngene apa? Salat. Ketemu sapa ae salat. Wa ra'aitu Musa qa'iman yusolli tahtal kasibil ahmar. Kasib itu gundukan, ahmar itu kemerah-merahan. Dan sampean kalau ke Yerusalem itu di antara tempat yang dianggap makamnya Musa adalah ada gundukan merah. Itu ya salat. Jadi kemana ngenteni Nabi ya sholat. Sehingga karena Nabi itu sering cerita sholat sampai sahabat, ya Allah saya minta satu hal, setelah saya mati nunggu kiamat itu saya beri hak sholat. Sehingga masyhur ada sahabat lain yang main ke situ, dianggap ana wong urip mergo dekne iku kudanan terus ke situ, dianggap ana kancane, jebule wong wis kapundhut. Ya sholat ning kuburan, sopan ana kancane, jebule wong wis mati. Aku ya melayu bocor. Jadi terus ada era tabiin yang gitu, kok iman yusolli. Ya, semoga sampai akhir zaman ada orang-orang punya, karena piye-piye fakta kita itu tidak hanya syahwaniyah, unsur syahwat. Fakta kita ini punya rohaniyah, dan rohani kita pasti berontak kalau tidak ketemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya disebut fa amma in kana minal muqarrabin farauhu wa rayhan. Itu enggak ada gambarannya. Orang yang terlalu dekat sama Allah itu surganya farauhu warihan, semua alamnya itu berbau roh. Lah nak sing koyo kowe kan ashabil yamin, umpama kowe mlebu swarga iku makome ashabil. Kowe iku pokoke mangan wa faqihatin katsirah la maqtu'ati, bar mangan apel, mangan duren, semua mangan opo ya dipangan. Wes pokoke mangan kelon wis ngono. Sas. Sembah wis. Iku sampeyan tak dua kok puwojok. Tapi ya apik tetep swarga napa. Tapi swargane orang-orang spesial itu mala ena roat wala uduna samiat wala khatara ala qalbi bashar. Ono kiai sing maca mala enun roat wala udunun samiat itu sama ya, karena la itu bisa, la kalau diulang-ulang itu bisa ngamal, bisa ilgha. Jadi kulon bayang wis tak warai sampean. Kerinduan kita terhadap Allah itu luar biasa karena kita punya ruh. Kalau kita ketemu orang di rumahnya ingin ketemu yang punya, tentu kita di surga ingin ketemu yang punya. Makanya Allah menjanjikan surga itu luar biasa. Wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Karena logikanya mosok sing duwe swarga aku ora ketemu. Itu kerinduan al-muqarrabin. Makanya dungane Nabi ku melihat Allah bukrotau wa asila. Para wali semuanya gitu. Lah kowe ra wali, lah ora tau ndonga ngono. Dungane ya Allah supaya bojo sing elek gentosi teng. Gentosi teng napa? Swarga. Maksud iku digenti apa dipermak ra roh iku. Nek digenti berarti bojomu mlebu neraka terus digenti. Nek bojomu mlebu swarga dipermak ra roh iku. Ya notone rada angel nek sangka elek. Tapi pangeran kun fayakun ya tetap gampang, tapi aslinya ya rada ribet kan. Tar ngringkut konstruksine kan terlalu 100%. Nah aslinya ayu kan mau moles tok, ini nak sing welek kan aslinya ya rada repot, tapi Allah ala kulli syai'in qadir ya. Jadi kalau suwun nggih tak latih, nah itu harus dilatih ya. Kita tetap punya alam roh. Ya bukti gampang gini. Saenak-enake jima misalnya, atau saenak-enake di duit. Apa pernah menandingi misalnya enake anak iku loro terus mari? Makanya ada ulama ditanyakan, nikmat itu apa? Nikmatnya punya anak itu apa? Jawab ulama itu lucu. Melihat dia sakit kemudian dia sembuh. Melihat dia hilang misalnya terus pulang. Artinya ulama itu mau ngomong, ada nikmat yang mengalahkan jima, mengalahkan hubungan intim. Kayak apa senangnya kamu misalnya punya ibu sakit terus sembuh, punya anak sakit. Artinya ada nikmat rohani yang mengalahkan nikmatul jima misalnya. Tapi kita ini terlalu bodoh, pemuja jima. Ngomongnya sing bojone elek kan bayangno iku widadari terus. Mergo semua kalau jenenge ning donya iku dendam. Artinya gini.
andai kan ya tentu kita ndak ingin ngalami. Andai kan kayak dia anak hilang atau dia anak loro sing kritis terus sembuh. Nikmat itu, nikmat kesenangan kamu melihat anak sembuh dengan nikmatul wiqa atau jima itu nikmat mana kira-kira? Nikmat melihat anak sembuh dari koma misalnya. Nah, artinya apa? Ada nikmat yang sebetulnya ada urusan dengan biologis atau syahwat. Lah kadang-kadang kalau kita tidak punya analogi gini, mosok lah nikmat ning swarga, salat itu sak dhuwure nikmate jima. Kowe kan ra iso bayangno. Kena utek kemis. Ngeres ngono maksudnya apa ngomong ngono kok angel temen nerangno kowe. Aku kuwatir kowe ora paham, mergo ketoke ora paham maksudnya kowe ning ati mosok Gus nikmate salat ngalahno ngeloni. Aku roh tekemu makome cek ngono. Dong ya. Suudzon sing terbukti ya maksudnya. Lagi aku pengen kowe paham apa? Bagi wong-wong sing wis ning alam rohani, salat itu di atas. Sampeyan tak critani, wis gak mungkin mbok tiru wong Kanjeng Nabi. Sayyidah Aisyah ayu-ayu garwane Nabi. Ku Nabi nek kepengin tahajud, iku yo ning kamare Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah tiru ning ngarepe. Ayu, nom. Kowe ora ngaras do tahajud yakin. Nabi tetap dengan santainya tetap tahajud, tetap nangis. Sampai kenangannya Sayyidah Aisyah, nak Nabi ngadeg sikilku tak jelojorno, nak Nabi pe sujud tak ingkert. Dadi Nabi nek seling pangeran niku ning ngarepe Sayyidah Aisyah tetep salat. Kowe bojo elek ora kok bertahajud. Kok iso? Lah kok iso. Wis mergo ora wali wis peteke wis. Wong aku ae. Apa meneh nak mumpung gelem malah aduk ora tahajud. Tapi yes ngono iku apik wae, tetep kanggo kowe wis apik wae, wis makome wis ngono. Cuma aku kepengin nerangno kowe, kuwatirku kene atimu protes mosok lah ning swarga jek kepengin salat koyo ora ana widadari ae. Utekem niku mareni iku kowe ngono maksude ora kowe ora usah bayangno wali ku koyo kowe. Mau butuhku kowe memahami, ora kudu nglakoni. Barang mukhalok dibakas, paham nggih? Tapi kula piyambak nu setuju mek wali-wali sing niku. Kula bayangno lah rohani saya akan tersiksa ketika orang ketemu Allah. Karena kita tidak hanya punya syahwat tapi punya wis gamane ini. Ki di bojo ayu kepengin kelon. Terus pas iku ana kabar anakmu lara. Tetap kami itu berontak, tetap ingin memastikan dapat kamar yang baik, dapat pelayanan kesehatan yang tentu nikmatnya jima ini sudah terkurangi, bahkan bisa saja di-cancel. Artinya ada sekian contoh di mana alam rohani itu mengalahkan alam jusmani. Sama kerinduan kita pada Allah itu memaksa kita nak orang melihat Allah di surga itu tersiksa. Widadari engkok sik sementing sowan pengiran. Nah aku ngene kok ijek potongane ra paham, wis terlalu wis tak gekno analogi. Analogiku kias. Wis saiki dong ya. Dong. Berarti salat sik apa kelon sik? Aja salat sik. Apa? Oh, ini di salat sik. Apa? Soalnya melani swarga pangeran Gabarau berulang-ulang. Ana swarga kelas umum. Iku visi trim makhdud wa talhim mandud wa dilim mamdud wa ma'i maskub wa faqiyatin katsirah la maqtu'ati wa la mamnu'a furushim. Wah, nah, tapi ana swarga sing gambarane Allah muk faraihum. Alamnya semuanya. Nah, ada swarga sing digambar Allah meneh da'wahum fiya subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi di surga pun nyamannya ya kalau baca tasbih, baca tahmid. Nak kowe kan gak mosok ning swarga jek wiridan. Ya aku istighosa sak jam gringgingen. Tekan apik istirahat ning swarga kok jek ana acara apa? Dadi kowe ku jek ra siap maksudnya. Allah Karim, muga-muga disepuro. Ora disepuro ya wis kelakuan ngene. Tapi tak dongane disepuro, muga-muga disepuro. Sentekno oleh amin pokoke tak dongane. Kelakuan kok ngono iku piye? Ya tapi ki ilmu ya kowe cocok ra cocok kudu mbok tampa. Aja kok pepeke ra ngalami terus ingkar, itu tidak boleh. Ilmu harus kita terima meskipun makom kita tidak di situ. Tapi kita punya contoh betapa alam rohani itu penting. Itu tadi ada ulama ditanya nikmatnya punya anak gimana. Jadi nikmat tertinggi misalnya anakku loro terus sembuh. Kayak apa misalnya anak kamu kritis kemudian
sembuh. Itu ngalahkan nikmat punya Alphard, punya istri cantik, punya apa saja. Artinya apa? Kita punya kebutuhan rohani yang terpuaskan. Sama, kita ini rindu sama Allah, zat yang menggaji kita, ngasih uang kita, ngasih rezeki, ngasih oksigen, yang memfasilitasi bumi air, kemudian kita tidak pernah ketemu. Di surga adalah tempat terbaik untuk zat terbaik, terus diberi hak melihat. Makanya ketika Allah ngendikan di surga itu kamu bisa melihat Allah, itu nikmat yang enggak terkirakan. Makanya semua ulama donga wan nazar ila wajhikal karim, dan semoga aku mendapat hak melihat wajahmu ya Allah. Nah tapi kue kan alami syahwaniyah, alam ahwan syahwat, trauma bojo rapati ayu terus akhir mangkel dendam maksudnya. Bojo elek melarat tagihan akeh. Kowe iki ambisine ning swarga iku mau dendam maksudnya ben berakhir apa? Jebule sing ngutangi kowe ketemu ning swarga. Tewage meneh malah. Ses. Kok ora ketemu sing apa? Ketemu debt kolektor. Dan debt kolektor ya piye dihisab sik lah ngawur. Debt kolektor dihisab sing utang ra bayar ya. Bisa. Jadi kok tertahan ning masar itu. Aku liwat ya tak liwati wae. Moko nyafaati piye wong utangmu dhewe kok wong tak liwati ya.